ngamboro ing awan digani live streaming kapan ewon. Jane wis tak share niki mbodho nyetel murah. Pun cair dereng. Heh, cair. Durung. Sami berarti pun sami. Durung, nggih. Sami. Oke. Sing wis cair nganu Mas. Ketoprak. Anu, rintisane wis cair. Alhamdulillah. Pun tenggo nggih akhir tahun. Ya, oke. Kenanggo tahun baru. Nggih Mas Edat. Duwe kenangan karo kowe sih. Aduh, Mas Gatot. Nek kula duwe kenangane karo Sabto bojone Gesti. Sakit nyelamet ke urip kula lumantar HP sing error. Tenangane iki. Nganti urip ning omah ya lan redeg.
lah. Niki kula napa jenengan? Gak entekno. Kula. Nggih. Gandeng malah gemuyu. Gangkir. Niku-niku nek digandeng guyu lah soalnya dipadake truk. Aduh, kok padake. Takke, nak ya. Nggih. Nggih ditekke ki pasadan niki Mbak Gesti. Oke. Okay. Gatah. Matur nuwun katur Pak Haryo Sino.